Wah, leng ate ngedol iki oweman leng leng. Jan iki wis pepek, wis utuh. Wah. Iye leng menurut leng. Wis full. Iye leng. Jan ate ngedol kok ya oweman leng. Sita ni ora kadel leng. Kena kayu uyur-uyur ape sang coleng. Rival. Metu listrike jane, Mas. Mboten. Lagi perawatan di bengkel ya guys. Kemarin tak pakai mogok. Untung mogoknya itu di tempat-tempat tertentu. Tahun jam 7. Cuma kendalaku ini waktu di tengah perjalanan itu ya guys. Apa itu namanya? Kayak kehabisan bensin. Mesin agak panas kayak kehabisan bensin. Dudududududud macet. Aduh apa nih? Iki rantai kok mesti kolenan terus nyapa ya Mas ya? Boten jane Mas. Tapi oli ini mesti enek terus ngono lho Mas iki Mas. Apa sile nganu bocor ya? Sopi tapi tak cek ten oli mesin iki ora tau kalong Mas. Apa masuke ten oli samping ini iku ya? Hei, ku Mas Patrick, kendalanya ini rondok panas, ngono, bet. Apanya ya? Iki sepoknya oleh jalan aku, bos. Mau ini KTC itu, kayak, Mas. Jadi ini balik jedak-jedak. Kayak ketika banter, no, jeglongan, mesti membeliut. Nyamari, kayak, tante tiba, ngono. Sing niki mboten. Iki ijolan orisinile Fulsar 180cc niku lho. Tombok 100.000 oleh orisinil. Murah meriah. Lagi. Kok ngene Pak Bagio? Wah. Mari ora sareh. Mari yo Bagio. Lagi. Kan sempat peta Fulsar sing biru kan Mas. Iki sekok orisinil Pulsar kae. Tak iri-iri, Bos. Bos tak ijoli, Bos, tak sampe 100. Ya wis gak apa-apa cepoten. Kayak iki ora bocor blas kan, kok wis imitasi gak bocor. Malah replika. Kayak replika nggih, sanes asline. Perawatan. Ini bodinya guys, masih bagus guys. Masuk bengkel. Mas bedanya res sampai on ki apa Mas ya? Nek res iku sing sampe entek apa sing piye sing res kuwi ya? Sing res kuwi. Nah nggih. Iya. Nek res berarti sing sampe entek. Nek sing full kuwi. Posisi bot. Berarti enake nek perjalanan dikai posisi full ae ya. Jadi nek full entek gawe darurat kena di res. Jeruannya masih bagus guys. Yang masih bagus nih. Aduh. Bentuk guys.
kenal buat pian tereran ya. Tapi nek iri iki jarene Caca RX100 loh, Mas. Tak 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 tak. Tibake napa ne niku, Mas? Kabel. Ngepom. Ngepong iki piye? Ngapur jamur. Ong jamur ngapur. Karo iku yo Mas, yo kendaraan iki gampang mati, dadi kok kendaraan bensin ngono kae. Kayak perasaan kok mlaku ngono kae. Nggih. Pas mlaku ngono kae kaya roro mati dhewe ngono. Iya, nggat. Terus dadet mati pas kok mandek di starter king maneh. Oh iya. Tak kira ki apa ya kentekan oli, ternyata oli gak. Apa kentekan bensin, tak ocek-ocek bensin yo cek. Karena perasaan kok iku Mas, oli ini yo boros meh dirit nene. Sama teten ya Mas. Dia. Bae aku ngrasakne boros era noline yo. Wes. Nang ndi? Mantap. Nang ndi? Nek. Lagi di teknisi. Sing urung kene. Karo iki lampune iki gak iso balik iki lho, Mas. Nah, gak iso nekan ini lho. Dadi koyo ngerem terus lho, Mas. Oh ngono ya. Biasane oke ganti. Oke ganti ning klenyere niki yo. Sike sontokane oli ya. Ora iso ning buri to. Oh iya. Siap. Nggih, oke. Berarti ganti klenyer tok ya Mas ya. Wes tak WA ya Mas. Oh iya siap. Terima kasih. Kita tinggal sik ya Mas ya. Coba sampean cek iki kabeh terus kalau nek saged dandani kontak iki gak iso to sampean Mas. Nggih, kok tak deloke. Coba ya. Duh. Apa yo ngos ngapur kabeh mau lho paling Mas. Iya. Iki pak iki sampean iso ganti pisan Mas. Oh iya. Ya. Thank you. Tak tinggal riyen. Matur suwun. Suwun ya, Bos. Iya, nggih. Wis sak longgare sampean lah engko nek penting nyuwun tulung wis apa sing gak pas sampean pasne. Matur suwun ya, Mas, Bro. Oke, Lur, lanjut. Bos, mantap riyen, Bos. Oke, cus. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak, Bu. Oke, Lur, lanjut ya. Kita cus. Jalan-jalan ya, Bos, ya. Mantap juga, ya. Legenda, Bos, tuh. Cus. Yeay. Lanjut ya Lur. Alhamdulillah iku mau wis kenek. Thank you. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.